masyhur itu ulama dulu ketika tanya orang-orang Arab, orang-orang desa, ya Arabi, bima araftar rabbak, kamu kok tahu kalau Tuhan itu ada itu gimana? Jawabannya mereka meyakinkan. Al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu 'alal masir. Ana klethonge sapi ya mesti ana sapine. Ana atharul aqdam, artinya ana tipake wong liwat ya mesti ana sing liwat. Sehingga itu sudah dianggap cukup kalau ada makhluk ya ada khaliq. Artinya terus menjadi gampang ketika Allah ngendikan misalnya am khuliqu min ghairi syai'in. Mosok hadhil makhluqat sing maujudat kemudian khalaqahal adam. Itu kan enggak ketemu akal. Maka termasuk kekaguman saya sama kitab Fathul Bari sarahnya Bukhari itu ngendikane wa hadza sing inda ahlil mantak yusamma iltizazan aqliyan, bahwa agama ini harus ada kenyamanan secara akal. Kalau Nabi membahasakan wajadah halawatal apa? Iman. Iman yang manis itu misalnya kita profesor, kita ilmuwan, kita seorang yang top, yang paling cerdas di dunia. Kemudian kamu secara agama didogma oleh pimpinan agama kamu. Kebetulan pimpinan agama kamu misalnya komunis. Terus diberi ajaran misalnya hadhil maujudat khalaqahal adam, yang maujud ini diciptakan ketiadaan. Kan profesor lah mesti stres. Piye wong adem kok ciri utama ketiadaan ya layu asiru saya tidak ngefek. Bandingkan dengan misalnya kita goblok lah petani lah wis wong paling goblok lah misal. Diajari bumi ki ono mbah wonten, terus sing gawe bumi ono ya ono wong barangnya ono kok sing gawe ra ono. Lebih gampang lah itu cara Fathul Bari. Hadatin itu mudah sekali, sahlah qoriba. Kalau dalam baca Said Abdul Haddad itu hadil kalimah sahlah qoriba. Salah qoriba itu enak difahami karena ya sudahlah kalau hadil maujudat ya khalaqahal maujud. Berhubung maujud ini maujud khaliq ya wajibul wujud, kira-kira maujud super lah atau kosa prima atau apa. Jadi segampang itu lama menerangkan tauhid. Nah khawatir saya kalau penjelasan seperti ini sudah hilang terus mau wong takok kasih hati nak mau coba sakmene paket ngene nak sakmene paket ngene. Lah nak ramanti terus mental. Judul ilmu yo ngobos. Nah ini kan jadi tersangka. Makanya saya tadi bilang, saya berkali-kali saya belajar tauhid, belajar ilmu mantek, itu kepentingan saya hanya satu, supaya orang familiar dengan logika la ilaha illallah. Yaitu tadi mulai yang pelatihan kelas ringan, yaitu tadi al-ba'ratu tadullu alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu alal masir, sampai pelatihan yang agak berat, tapi sebenarnya tidak berat-berat banget. Karena tadi am khuliqu min ghairi syai'in. Masa kalian semua yang begini hebat, maujudat, kemudian kamu disebabkan oleh sesuatu yang tiada. Iku mbok sampean profesor lah iku ora iso logika. Wong barang ra ono kok nyebabno. Agam ya dulu alal masih. Jadi ono kelethong ya mesti ono sapi ini. Ono tipak racaane tak kaki, ya berarti ono sing barli. Artinya hadil alam ini asarun min asari kudrati. Sekolah suwun kula wau mun maca sanad Talqin Dzikri dari Mbah Mun, dan saya berharap kita ini saling menopang. Makanya saya Gus Yofur itu sering belajar mantek sampai belajar usul fikih, karena enggak bisa kita tanpa ditopang ilmu-ilmu seperti itu enggak bisa, karena banyak khurafat, banyak syubhat. Termasuk penumpang paling gampang adalah Anda berislam secara senang, secara ceria, supaya tidak kepikiran nyuwun sewu pindah agama atau pindah ke yang macam-macam. Makanya di antara rumusnya Islam itu raditu billahi robba. Raditu itu puas. Sampai cari di kamus, ridho itu puas, marem. Mau coba di pangeran Allah pahpoh. Makanya kalau berharap jinan jangan sering berdoa, nanti gampang kecewa. Karena potensi tidak mandinya lebih tinggi gitu loh. Jadi pokoknya seneng pangeran. Pangeran ku sopo sing gawe langit bumi, sing ngekek oksigen ora usah bayar, sing aku elek lah yo payu rabi. Nyifati pangeran sing wis-wis terjadi. Ora usah bayangno. Wah aku jaluk jadi bupati yo ora jaluk suke ribet. Lho kulo ora kecelok wong alim, mboten nate nyifat ndonga nemen-nemen. Sing wis kliwat ya. Wong aku yo wong naruhan nyatane payu rabi. Umum wong di mobil kaya di mobil. Umumnya wong bingung ya sering melok bingung sebetulnya sudah sebetulnya. Lho kok sampean kok ratop ya coba. Wong melarat sekolah ya ora tamat, yo tetep oleh menghirup napa oksigen. Presiden seneng jadi presiden, gue ngopi untuk utangan ya wis semenang. Mulai ra diusir bojo ya wis semenang. Sebenarnya seneng itu gampang.
boyo nyifati pangeran itu sengus gampang-gampang lah. Kayak di Quran-Quran itu nyifati Allah itu. Alhamdulillah ala di atamani wa sakhoni. Aku semelarat lah nyatanya kelar. Mangan. Ya sudah yang gampang-gampang. Lah sampean enggak kakean dungo. Ben sugih. Kula bolak-balik cerita, kula nanti dolani wong elek. Rayu elek sowan kula. Kula kenangan terbaik saya dadi kaya ngene. Gus kula dongakno dadi sugih. Tenane, Mbak. Nggih, tak critakno. Nak bojomu iku sugih. Sing pertama ditoto apa? Omah, Gus, ya omah ditoto. Suwe-suwe mobil ditoto Alphard. Terakhir sing dievaluasi sampeyan. Omah wis apik, mobil wis apik, sing elek apa? Bojomu sih sampean kena evaluasi, iku mesti ya, Bro. Akhire sasito kok sasito. Dadi kula nu nate bulit yang terbaik lah. Kenangan saya terbaik jadi kiai ini gini, Bro. Akhire iya, Gus. Kan gak mungkin omah suwapi, mobil suwapi. Coba yang kamu evaluasi apa itu? Artinya sudah lah, gak usah kepengen itu dikurangi lah. Hubungan kita dengan Allah itu mensifati, itu insya Allah pasti lebih indah. Ya misalnya kita Islam, ya Alhamdulillah illadzi hadana li hadza ma kunna linahtadiya laula. Sudah, tapi sekali sampean mikir, setara wangi Islam ya mesti mlebu swarga. Oh, mesti kena was-was setan, tak jamin. Setara wangi sholat ya mesti swarga. Tapi nak sampean alhamdulillah illadzi ja'alana minas sajidin wa syakirin aman. Maka alhamdulillah itu kalimat paling keren. Makanya da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi pokoknya ngoten. Sore pun rasa kakek jalu. Karena potensi ndak mandi itu tinggi. Sampean ndak kutub, ndak ahdal, ndak abdal, ndak apa saja. Wis donga wis umume wong-wong lah. Dunia hasanah fil akhirat hasanah wa qina adzabannar. Hasanah kuwi artine pokoke hasanah. Pokoke hasanah fil akhirat yo. Hasanah senara iso hasanah ya rak bijak itu jenenge hasanah pokoke sementing. Karena kula niku wis pengalaman dadi kiai, so anggere wong kok kakean donga mesti kakean ngeluh. Ya karena potensinya ndak mandi. Jejel sampe donga apa jejel. Selama ini kan njuk mapan yo ora tau mapan. Njuk sugih yo prakus wis diparingi secara pangeran wis maringi jebule sampean ingin lebih. Makanya saya mohon sekali jadi hubungan dengan Allah itu nomor satu itu syukur. Syukur itu di atas takwa. Di Quran itu ada fattaqullaha la'allakum syukur. Jadi takwa itu supaya ke derajat syukur. Karena tadi coba lah dilatih. Saya pernah ngecek orang yang sekarang dugem menikmati maksiat dengan orang yang takwa mensyukuri tidak maksiat itu nikmatnya itu masih tinggi nikmatnya orang yang syukur karena berhasil meninggalkan maksiat. Makanya kamu yang syukur bunyi-bunyi seradik duit di kamar wudhu sebariku ngelamun cucu besok yus alhamdulillah gak maksiat ya rasa bayang no, terus tahajud kiamul lalu itu poro habai poro lama itu ya ramah kome lah seperti itu terus ramah kome tangi turu seradian tempire itu alhamdulillah semua sing gampang-gampang ya. Dan itu memang ajarannya Nabi. Jadi Nabi itu kalau bikin ajaran itu orang sing asbaha aminan fi sirbi sesuatu mu'afan fi badani indahu kutu yaumi faka'an nama khizat lahu dunya bi hadha firya. Jadi bayangkan itu man asbaha aminan fi sirbi ngontrak ya radiusir sing dioma kumpul mertua ya radiusir mertua kumpul buju ya radiusir buju aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi urib yunak wuyu do banter bengak bengor indahu kutu yaumi dina iku iso mangan faka'an nama khizat lahu dunya bi hadha firya. Anggap aja itu di sak dunyo. Lewong paling suka gaya kolam renang paling 100 meter persegi. Kau ndelok laut renang sak kapok ya. Suka urip lu sing gampang itu. Kok senengane repot loh. Senengane repot. Suka kula aku pengen lu jenengan syukur loh. Suka. Lha nggih malah niki suka niki kampanye syukur lah. Suka karena tadi. Coba yang biasa dungo-dungo itu dikurangi lah. Syukurnya dulu yang lu sampean arani doa yang mandi itu dimulai apa? Asana Allah. Tinggi mana doa dengan syukur? Syukur, Nabi itu kalau berdoa itu nyifati Allah panjang sekali. Alhamdulillah ya hamdan katsiran terus wa aswaya hamdan wa fi ni'amahu wa yukafi umasita ya Rabbana lakal hamdu kama yang bakhiril jalal sika adini sultanik lanuksi sana analika anta kama atnaya ta'ala nafsik antal muqaddim wa antal muakhir wus panjang. Sampean kan gak mukadimae suwiti. Dongane sing oh, terus gak dia 13.
Keluar kan sering maos ikhya itu. Kalau muji pangeran itu sampai lupa Imam Ghazali, saking panjangnya. Sama dulu dungane Nabi itu. Kalau muji Allah itu panjang sekali. Dungane siji. Nak jenengan mukadimah alhamdulillah rabbil alamin nabi angob. Pas donga ya Allah ya Rabbana tumenanan. Sudah gak dia tiga. Jadi saya mohon sekali gitu, agama ini harus bifarohin wasyukurin. Kulo dungo sing paling kulo kenang sama yang bangun gini us farihi namun amin. Semuanya kita itu pokoknya senang. Makanya kulo suwun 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 lah. Supaya beragama terus senang. Rodi itu bila rupa rodi itu kulo nama nani marem lah. Marem di pengiran Allah ku marem. Atau Sayyidina Ali lah. Kafani izan antakuna li robban wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Pun Gusti tak bangga kula dadi manusa mergo pangerane jenengan. Cara di pangeran Firaun kan yo ribet wae. Wis mati tenggelam dadi ton. Terus wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Kula nu seneng banget mergo dadi kawulane jenengan. Misale dadi kawulane presiden yo iso coplok. Kawulane menteri kadang ketangkep KPK. Kawulane wong sugih kadang bangkrut. Ribet kan. Makanya beliau ngendikan kafani izan antakuna li robban wa kafani fakhran an akuna laka napa abdan. Alladzina rubbana wa ngake yukimuna kang lakoni sapa ladina sholata ing sholat bayanun lil muhsinin utai lafat yukimuna sholatu nerangno lil muhsinin muhsinin ku sapa wong sing lakoni sholat wa yutuna lan padha nekani sapa ladina zakata ing zakat wa hum ta alladina bil akhirati lan anane akhirat hum yang alladina yukinuna yakin kabeh di lakoni zakat mergo yakin anane akhirat. Maksudnya buatin zakat, servis sosial, kostum safety net, jaring sosial, buatin itu kan ngelakoni sosial tapi demi hukum dunia. Tapi nak teng Islam itu ngelakoni zakat, mergo demi hukum apa? Akhirnya, nanti yang barat yang ngelakoni sosial tapi ben perusahaan apa? Lancar, selamat, niku suap halus nak niku. Nah orang Islam itu ngelakoni zakat, mergo wahum bil akhiratihum apa? Yukinun. Hum utai hum asani yang kedua, ninggoni hum yukinun, iku tak kidun, iku taukid. Kan pun nenten wahum bil akhirah terus dibaleni malih hum yukinun. Wong sing nglakoni salat, nglakoni zakat, sing motivasine iku akhirat, ora krana servis sosial ben dihormati wong, ben perusahaane aman iki mboten. Orang-orang yang zakat dengan orientasi akhirat iku ulaika temengkon-mengkon wong akeh iku ala hudan ing atase petunjuk mirabbihim saking pangerane ulaika. Wa ulaika temengkon-mengkon kabeh hum yang ulaika iku al-muflihuna sing bejo kabeh, ail faizuna tegese sing bejo kabeh. Wong iki terus ganti pasal wa minan nasi may yashtari lahu wal hadith wa minan nasi lan iku setengah sange manusa manusa sing elek maksud manute wong yashtari kang kulaan sapa man utawa kang membeli sapa man kulaan to mengimpor narien lahu wal hadisi ing omongan sing lelahan omongan sing ganggu sangka dzikir ema tegese perkara yulhi kang iso menggokno apa mah mengalihkan apa mah minhu saking al hadis ngalihno atau membelokkan amma sing perkara yakni kang penting apa mah liudilla an sabilillah liyadilla an sabilillah liyadilla sapa dadi sesat sapa man an sabilillah bi fathil ya liyadilla wa domiha lan domaya liudilla an sabilillah nak liudilla berarti supaya nyesatno sapa man ing wong liya nyesatno an sabilillah saking dalane Allah etorikil islami tegese dalan Islam bi ghairi ilmin oleh nyesatno iku tanpa berdasar ilmu wayat takhidalan ngalap sapa man ha ing ayat binasbi iklan nasab atfan halika atofno ala yudilla ing atasi lafad yudilla wabirrof ilan kelawan rofa wayat takhiduha huzuwa nak kira ayat kita apa ya lalu nganti lagi saking seringnya sinau sabah no. Li yudilla wa minan nasi maestari awal hadisi liudilla an safilillahi biwur ilmi wa takhidaha huzuwa sebagian kira aniku wayat takhiduha no, huzuwa jadi buatan nasab tapi no, rofa wayat takhiduha huzuwa wa birof ilan yat takhidu iku diwocok lawan rofa atfan korono ka atofno ala yastari yang atasi lafad yastari ke yastari ini fi ilmu dorek sing mahali rofa melani wayu dilu gederek no, wayat takhidu gederek no, rofa ya dari yastari wayat takhidaha huzwa lan ngalap sopo ngake ha ing ayat huzwan hale mok dadi bahan keguyonan mahzu antegese kang den gawe guyonan apa biha ayat
Ulaik ate mengkon-mengkono kabeh lahum tetep kadhe ulaik ada bunde siksa muhinun kang menghinakan zu ihanatin tegese kang banget ninakno ne. Wa idza tuslana ing dalekane den waca alaihi ing atase man apa ayatuna biro-biro ayat kita ayat Qur'anu dikese Qur'an. Wala mongko mengo sapa man mustakbiron halis sombong mutakabbiron terus halis sombong. Kalam yasmaha kaya-kaya ora tau krungu sapa wong ha ing ayat. Dijak ngaji, dijak apik cuek. Ka'an nafi uzunaini wakron. Kaya-kaya iku ing ngatasé kuping lorone man wakron ana penutup, somaman terus ana gudeg. Nek dijak apik wis kaya ora krungu. Wa jumlah tatasbihi uta jumlah lorone tasbih ka'alam yasmaha be ka'an nafi uzunaini ku halani dadi hal loro. Min domiri wala sanging domire lafat wala. Awisaniyatu utawa utai tasbih sing kedua iku bayanun dadi penjelasan lil awali maring tasbih sing pertama. Lil ulan apa lil awali? Ulan apa awal? Buatan ula gitu. Lame ono alif bingung ya. Berarti lil ula kedua hal sing pertama utawa tasbih sing pertama. Fatwas sirus. Mungkin asing gak ono bingung ya lah awal asing bingung ya. Lil ula ngurang bayar ya. Fatwas sirhu bi'adha bin namun alim. Fabashirhu mongko ngekei berita gembira siro hu ing wong alim hu tegese ngekei weruh siro hu ing men biadabin kelan sikso alimin kang nglarakno muklimin tegese kang nglarakno wa dzikrul bisyarat itu nyebut berita gembira padahal tentang sikso iku tahakumun iku nglecehno bihi kelawan men bahwa teman iku anadur bin haris iku nadur bin haris. Jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Medina, Nadir bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macam-macam, butuhe nggo nandingi napa menarike Quran. Jadi hasil mulane ngarang komik itu ya rada haram, mergo ora maca komik ora ngaji Quran malah maca napa komik. Tapi kemen haram mungkin ora pangeran iso kok munis. Kau rontok, rontok haram. Di kunani kuno ni, gua kitab suci gua ditandingi baik kitab-kitab sing ra penting. Kan manusia tu suka hal yang enggak penting, sing ringan, sing enggak penting. Lain ni gua Nadir bin Haris tu tiangnya pinter. Jadi dia menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh. Butuhnya wong Islam dia enggak sibuk belajar nopo Quran. Jadi lahwal hadis tu nak cara Imam Suyuti buatan menyangkut musik. Terus ana ulama sing maknani lahwal hadis iku musik, yo dangdutan macam-macam. Tapi iku salah. Tapi tetap musik sing serono nggih tetep haram. Cuma niku ngangge kiasnya ten kula warai gitu. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik sing menghibur sing maksiat itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabin nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama, cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran iku yo melok wa minan nasi mayastari nawah lahwal hadis. Nonton. Faham gitu, terus itu hukumnya sama. Khilafeu ning asbabin nuzule. Wa wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Kana ana sapa Nadhr iku yakti, iku nekani sapa Nadhr Al-Khirah ing daerah Khirah. Niku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono ya tajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayastari. Mongko tuku sapa Nadhr to fayastari. Mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril a'ajimi. Ing pira-pira tulisan to kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddi sulan nyeritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ta ing penduduk Mekah. Wa yaqulu lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahaditsa at wa samu. Inna Muhammadan saatin Muhammad yuhaddisu nyeritakno sapa Muhammad kung isra kabeh ahaditsa atin. Ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Samud lan kaum Samud. Wa ana uta ingsun wa hadisu nyritano ingsun kuma ing sira kabeh ahadits Farisa ing bro-bro cerita wong Persia wa Rumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyritano wong sing wis mati, kaum Ad kaum Samud itu wis mati diceritano. Aku nyritano berita sing news sing terkini. Jadi kurang ajar tenan. Jadi nah, repote kelakuane yo koyo ngene iku. Jadi berita sing terkini mbek Quran iku luwih seneng terkini. Ya wis ini yo rontok masalah. Tapi rasa menirah untuk kafir, rontok masalah.
Faya stamlihuna mongko ngeroso nyaman, ngeroso nganggep manis, maknanya mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Medina hadisahu yang ceritane Nadhr bin Haris. Waya trukuna lan ninggal sapa ngakeh, ninggal istimah Al-Qur'ani yang ngrungokno Qur'an. Dan itu terus jadi masalah. Itu jadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Qur'an itu mlebu ning napa wa minan nasi mayastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabi nuzule perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten nggo critani, cendang itu cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, yo khutbah. Yo khutbah khutbah Jumat nih. Swanten miroh, miroh niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Sira sambayangno penyanyi ne piye, macake piye, sanika pikiran ngeresis pokoke penyanyi. Wis disetel. Disetel riyen ana tim dadi langsung penyanyi langsung dadi malah seru no. Lha iku Kanjeng Nabi pas khotbah iku iso sahabat do bubar. Muk arek 12. Iya guys itu. Terus aku kajin nondang itu seru kan melayu sih. Singkare aku Mustafa, aku yang mergo terakhir, mergo nopo orang perkara khusus. Jadi sekunan aku no, melainkan nak ono kiai ngaji itu santri ne do dulu, aku yo ojo mangkel. Tetap haram dari cuma kajin Nabi es kekasih ya pengikiran. Yo tahu ditinggal sahabat itu dulu dangdut. Dewi disebut baidaro auti jarotan. Aulah wanin faddu ilaiha wa taraku ka qaima. Jadi sahabat temat nak seroh musik utawa dangdut kowe dibaro ngadeg dhewean. Mulane cara Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyritakno Nabi pas khutbah iku wa taraku ka qaima. Mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane cara madzhab Syafi'i niku khutbah kudu nopo? Ngadek syarat saya. Nah, cara Hanifah nggih boten ragu tu ngadek butuhe khutbah ngandani cek ngadek cek. Lungguh wong Hanifah ku gampang kabeh. Pena wae cara mandine ku gampang. Ngadek ya piye ngadek ngandani kok ambek lungguh. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik. Karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah ambek wae napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwan infadu ilaiha wa taraku kanaba qaima. Jadi itu teng riwayat hanya 12 sahabat yang enggak ikut bubar termasuk Abu Bakar Umar. Bayangno sahabat Nabi ribuan karek mung pinten? 12. Alasannya lucu. Ketika ditanya, "Apa kamu karena benci Muhammad?" Enggak. Rasulullah itu orang yang paling dicintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nek ana musik warang-arang. Mulane zaman akhir do beling ini iki ya ana sanate, paham gitu. Dadi wis. Dadi ana napa? Sanate. Dadi nek kiai mulang rak bedino. Dadi nek ana konser kan arang. Arang-arang. Yo duwe dalih. Paham gitu. Mulane iku yo angel tenan dadi kiai iku yo angel tenan. Terus yo wis. Jadi kunane kuno itu macam-macam. Jadi tijarotan au lahwan. Jadi yang ada perdagangan itu sak paket ben apa? Lahwan-lahwan itu pokoknya barang sing iso nggokno sangka Quran atau sangka zikir. Nggih kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tawarai iki, tawarai mikir cara fikih rungokno tenan, awas nak salah. Al-hayulhi ilha'an nggih mat isim fa'ili fahuwa mulhin. Kalau kalian menemukan alha yulhi ilhan. Jadi alha niku coro sorof niku mun muta'addi. Misalnya alha kumut takasuru, alha ngelalekno kum ing sira kabeh opo atakasuru opo akeh-akehan dunyo pun hatta zurtum sehingga nganti nili isiro kabe al makobiro ing biro-biro kuburan. Ya meniku kowe iku ake-akean dunyo nganti lali pangeran nganti mati. Iku rungono tenan terutama sing khusuk-khusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong saleh ngumpul donya dinggo berjuang, mergo kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai.
Terus alhaakum utakasur apa nafa'akum atakasur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim ya. Kalau beleni malis. Abu Bakar itu hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak, banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan itu pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Hitung ya, 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darani 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya. Iya, 16 ya. Berarti 16.000 gram. Iku komane rong tak hitung. 16.000 gram nak sak grame 500.000. Piro itu? Miliate, jelas miliar nang jelas. Pinten? 80 miliar. Rungokno iki. Mulane iki aja geman ngaramno karena alha itu fi'il muta'addi, pasti ada an. An itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten ya. Alha nglalekno kum ing sira kabeh, apa atakasuru aki-akian dunya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sangka pangeran. Nah saiki wong saleh. Nafa'akum atakasur. Mergo ora iso di alha-alha kok apa?